ora kudono ki ngandake anak-anake. Giacut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora sah wedi to. Kowe mungsu wong tuane. Gatul kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia arah cerok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama ndoro karo kanca tekan kene, ndoro karo kanca senengane ngunter sira. Aku ya kondang ngunter bayar. Ndoro Antarjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndoro Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora ndhe sopan santun, ora duwe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Mano hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Nyuwun agung. Muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu Durawati. Ya jagat mangestu ngora wayah betul jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Amarta. Asung pambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparenge ing Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmawaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi. Miwah Koko Prabu Mandura. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ing Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Amarta. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngora wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Manggya widodo niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung keparenge ing Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos. Sohan dadosaken kabagyaning para Pandhawa. Mugi kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu ing Amarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun kakang Yayi Werkudara ya.
Siap diatur bekti kelawan pun kakang wis dak tampa. Kanthi lega legawaning penggaling pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuru. Bule kakangku. Werkudara kadhangipun kakang dak tampa. Siap diaturke sembah lawan pun kakang pangestune pun kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayogatno nggon melenggah ning datul ya prut sing amarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya Werkudara kaya wis prayoga praptaning pun kakang Koko Prabu nadyan ingkang raying maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana ya Permadi ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Permadi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ana ing ngarsaning kadhangmu tuwa, Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa, pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, nekula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula ninggih kula pun ninggo jimat paripih. Nom kula pun ninggo jimat paripih. Dayan ana ing kasantosan. Mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Yai nekula sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Yai kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta dina samengga iki. Koko Prabu, saestu andadosaken gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyam. Koko Prabu, menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu Yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh sewu sewu kalapatanipun ing Raka Tadah Wadana dene sowanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta wale-wale menapa Yayi ingkang sepisan sowanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun mur kadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih sowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawati Yai Prabu Darmaji Yai Prabu kadang kula wale-wale menapa sowanipun ing Raka Indrawati munjuk atur ngeso paduka Yai Prabu bilih kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu sangat tanda tersakan kagiat sotan yang manaipun ingkang rayi Ngamarta krono dawu pengendiko paduka ingin mekaten monggo adat lupiya ingkang sampun ngelampah bebasan Pandhawa menika ngendiko sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menopo dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Yayi kula nuwun sewu malam-malam menopo sampun wonten tigang condro tang lenggaling go dinten sak mangke meriko negari Indrawati kados nampi laing Jawata negari Indrawati kados nampi pegebluk kata poro kaulo ingin injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapraloyo monggo sampun boten kirang-kirang gen kulo budi doyong rawahkan poro brahmono winasesewa sugotom yang poro nimpuno sepados nambak rengkaning projo parandine ingin katindakan gagar wigar tenantuk karyo mongso kalau ingin sambun lo tetep akan ingin ngerokok ngelampai saliran itu sesemek ron rojo mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dateng bot repotipun ingkang Raka Indrawati nun sewu boten nama kula badhe arep-arep bapisang dateng pangandharipun kadang kula Yai Indrawati babar pisan boten nanging sanget boten nginten babar pisan wanci enjing Yai Kresna sampun kemareng sowan wonten Gari Mandura. Sarwiya tawang-tawang waspa.
sarang kula dangu menapa to sababipun dene Yai Prabu Ndarawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng Ngaraka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun Ngaraka ing Mandura. Supados aturipun Yai Prabu Ndarawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mirat penandhang ing tumanduk wonten negari Ndarawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabing Mandura? Nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika. Kula aturi angicali jiga kelawan pekewa Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang mboten badhe selak. Kresna kakangku. Mula kagi matu mendika karo Adi Munjodipati. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung, mudun jurang yen perlu jegur segoro. Aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning Praja Ndarawati. Koko Prabu, nadyan ingkang rayiing Madukara. Bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun Praja Ndarawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ing aurat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelampahanipun Praja Ndaraka. Semantul ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawan supados melampahi ing tebih. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu, monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi. Sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Ngaraka Ndarawati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing ngemekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sak kadang mboten badhe selak. Miturut dawing jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Ngaraka Ndarawati. Sarana Yai Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndarawati Yai Prabu ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten, kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babakan anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan. Bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak, namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun Kakang, mbok menawa Si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Ndarawati yen to negara ing Ndaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen panjenengan kuwi dadi sarana waluyaning Praja Ndarawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen panjenengan pusaka arep mbok paringake mangsa borong, helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa yen bakal disandang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta, teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas. Yo. Arjuna, Koko Prabu, mboten ame arep barba pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadan ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula. Nggih, nadan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa, sira darbe atur menapa apa Yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjo atur kersa paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya, Yayi, mongso borong. Keparang badhe sumire
Radi mingset anggen kula sowan nesa madheka Kakang Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil. Kula nuwun amit pasang kalimantabe tinebena ing ladoni demawang tawang tuwang Kakang Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang Rayi Ragil punjo atrasa madheka Kanjeng Kakang Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbi atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsanipun Kakang. Apa darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh mara matur marang pun Kakang. Nun nggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang Rayi pun Ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawo Jajar. Sedaya ngiklasaken pustaka mangjamu sing maksudipun menika dipun asta dening Kakang Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projeng Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung. Sareng Kakang Prabu Darawati paring dawuh. Menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pamunten Kakang Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Klima Sada. Kosek Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kundurake marang Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang Karang Pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tan wandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Kakang Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe iku ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati. Kula nuwun pamunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Kakang Prabu Ndarawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun labetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tangetang bab labanipun Kakang Prabu Darawati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tata sing gadah piutang kathah kaliyan Kakang Prabu Darawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pengarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yen sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika disipun nek labuh menika mboten lahir batin. Wah, dalam. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun Kakang Prabu, nuwun pamunten menika perkawis pustaka Jamus Klima Sada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Darawati. Neng menawi wonten setunggal ingkang gondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndarawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndarawati, sing gondeli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa. Nate Ndarawati apa dina nate Mandura? Kuwi pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Klima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndarawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh kaya bedet sewu nebo pategalan. Nerwili kaya gerojo kanucapmu.
Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye, ngertos kok Prabu Ndarawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok Prabu Ndarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes tetaros sanggan kok Prabu Ndarawati. Tegese antaraning Ndarawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndarawati, Ndarawati inggih Ngamarta. Lha ngopo cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Ndarawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Kang Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Limasta Dardi Boyong karo Kresna kakangku karain tuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ra saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos kok Prabu Ndarawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada kinarya wadal tumbal negari Ndarawati, sepisan kula mboten pikantuk, angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Ndarawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Limasada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa Ndarawati, mboten kenang apa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa, Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu, slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono kuwi wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Iya nyuwun mapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok. Pendak-pendak sing gawe mak perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Limasada. Nggih, kula nyuwun pangapunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar kuwi. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Werkudara. Nggih. Kladuk nggone Siadi. Paring duka kelawan kadang Muragil. Wis ben. Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa. Iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka Dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku ku alon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung. Malah wani nentulani rembuk kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu menika lho, tenang kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan.
mergini pun sangunin tek tangguh seneng-seneng inggih kok ora ki nanging aku njaluk yayi yo bi njaluk perkara apa upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane aja kuwatir kowe rasah duwe rasa wasumelak Pandhawa bakal komplit lima ora bakal ana ingkang jejer Koko Prabu wong nanti melani ngadau ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat lima sada aduh yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka jamus lima sada Gusih Rawing si Adi Ndorowati kalaupun kakang iki bareng lah kok bareng karo kontur kok si Adi kontur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura tenan inggih ora guru mboten sawetawis kula aturi lenggah langkruwi wonten negari Ngamarta yo manut yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe iki. Dikipatke to tangane. Tanganku kok cocok karo pancana kae. Jare Dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Nah terus kudu sontek. Wah, njaluk Dit. Ah, Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkampung itu nih pun sinuwun Prabu Puntadewa milujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Jurang kepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. We Dek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan.
Petruk selamat tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestu ku tampanono. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong selamat tekamu. Bagong selamat tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing ape. Pangestunipun Ndara Werkudara. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petro Kantung Bolong Pendara Raja Saprap Tamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kemareng langantaran sembah mabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep. Toto kromo ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nggon menunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Penasa lujukan durung. Sami. Petruk Padarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestu ku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Petro wonten dawu. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan ponokawan. Ang. Drama. Ono kawan, ono podini siro tak timbali malah nangis. Petro maturo yogene ono lelakon opo ono kawan. Duh mahabunten, kula niku jane boten kuat. Ngampet rasa panjenengan paring dawa Petro ono opo. Mergi kanan karang kadembel niki peteng. Ya Gong, wong listrike mati. Lah kira entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ra mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Munak entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewani mboten mireng kabar. Ora Petro, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehe monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar
nandang rogo Werkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek. Petro mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak pak mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning Metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapae? Ratu dilunggu sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Dan. Kowe tak jarwani ya, Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ning kono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih 3 sekawan. Oh, tuh, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka aja dipotok-potok ngendi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake
marang pusaka marang koko Prabu Ndarawati nanging mung sedewa ingkang gundheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijab wong ngranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang semban. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja, kula nuwun sewu. Niku gege ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo Bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngoten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukake rokok ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggondheni pustaka Jamus Lima Sada Jimat Lima Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Lo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuding-nuding. Sampean ngaku aja goro. Satria ini nek goro, cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani orang gugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani orang gugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh lima, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti meng papat. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Dina lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu sing barep
kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manem bae tabri nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa kuwi perlambang wong sing manembah karo sing akarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa werku Ndara Bagong? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Babad Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ora sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo, iya, iya. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro? Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Neng ngono sampean seneng Semar mati, ha? Neng ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Neng wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku teratapan nek. Teratapan, Dik, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecah apa, Dro? Dro. Wong sulana, Dro. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebanjut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Waduh, gak ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Dro. Ora sembrono lho, Dro. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki soluleh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek keti. Metu sapa? Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan ngene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndarek sing Ndarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, sing Ndarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbaran pustaka jamus Mang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho,
Ngaku ora? Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang Nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti perkara iki. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Mengko lha mengko pengen sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kaya ya? Nek ndi papane wong Banda itu, metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso gak tak njopo. Rajos jirih ora sakakan gelem tanpa kon ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku padha. Bagongan lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Sing repot ra kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki yo ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Punten Dewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba. Sendika ngestu kendhaw. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka lan men pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nekula lan mangan nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambi kula. Waduh kowe ora wale lho omong. Ya mangku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawu. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya jam. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081-125-250-375. Lah kok ngitung-ngitungan? Inggih. Kuwi adimu po? Inggih, ulemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude panakawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kota. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada ning musuh-musuh Petra sadol rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati no ning nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus ya nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi.
malam Selasa ngopo rak do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngantem mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tato antine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun Indra Jana kok. Iya sing ati. Ndura Bimanyu sehat. Sehat. Ndura nek kula nyamamit. Iya sing ati-ati, Bagong. Kok ya nak, nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Slak Petruk malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah, napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Are. Iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh iya, kerasa iki sing. Nah orang nonton dah orang rampung apa ya? Kalau tak mahu tu kenal sani pun, buat najeng tengriki, buat najeng pemat pamit, nong tak pemat pamit dia sudah di perasaan babar belas. Pun ye? Iyo. Kalau niku yo gumun. Aku yo gumun. Sebab apa? Kok cerewet? Ada tiga duit. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka orang gawa Prabiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan karo kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Eh. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silisik. Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki-iki atas nama sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye wae. Nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka ngono. Maju kene di masjid ngestaken dawuh. Nyayat Juma nun paring adawu. Tan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu. Kepareng maring dawuh menapa? Tatanan para kawulan wadya balaja ngantening kasemya ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula lunting dening dawuh Koko Prabu budhal nongkang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawono ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula purna gadining pananggilan sanata asa kundur ngedaton jeluk saking gambaran kenapit gambaran gading kadharaken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata namun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane Gatot wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antarja wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong
Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh amunjo dipati, malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ingatase ponokawan mung batur teko wani karo wong atuhmu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Kondorjo wonten timbalan golek Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho iki ngestakaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang karo kanca Kang Antarja sago goleki ponakan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesthi eneng perkara, mesthi eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo bendoro, abdi sing bangun miturut karo bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk belani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinarya tumbal wadaling projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawu jajar. Wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa. Sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandheng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinambu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Yo. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing bener dhewe kok sik. Ora perkara bener. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kuwi nang gelar kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru, kleru. Wah, caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggodhele pustaka Jamus Lima Sada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tangane para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Durawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kuwi gelem angkat apa ora?
ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawani njoto si Petruk iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngeluru. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gadot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep golek karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang karo Aca Kakang ana Antarja. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanut wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae dadek kisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten berkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra jadi pati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbahanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, areng apa kowe? Piye saiki? Iki ada manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek musuh karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti. Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki sang iwange Semaya. Tegese Petruk kuwi sih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi ning Petruk ke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari mbukak tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyang. Lah mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to, Petruk ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas sapa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sah wedi, anggar dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten Antarja nyuwun pangapunten. Wah Petruk alabrake dewe. Nek ora dingonoke kok arepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapa Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapa Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe tumrap aku tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapa Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama, ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Antarja. Yo, aku manut Dimas Antasena. Yo, mel aku, Kang. Thank you.
sajarian putra lamun kawekasan yen kau wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong gong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Heh, ndadak nantang ndoro werku ndoro iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra ambilani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang ndoro werku ndoro barang ndoro werku ndoro maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki ndoro werku ndoro goleki kowe. Kowe maksud dipateni lho ndoro werku ndoro. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Nek terimane urip mudhar matur. Nek tar ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong netar ketrimane urip aja meng cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firmane sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Ngomongamu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil. Ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono. Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur pustaka Jamur Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Areng ame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulai kelangan bapak luang neng kene dadi bledok si dadi bledok bodobo si bledok bodobo si dadi bledok bodobo angel kata-katane ngono wae wis diikhlaske mati ya iso wong urip sing diinteni apa kejaba mung modar ta kowe karo aku ki mung ngenteni urutan heeh saiki mati sesuk ya mati wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan nek mulak-malek kowe nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel
Ya Melayu itu ayo. Yo. Melayu nanti. Mulai. Ini cawak dewe. Mati tenan gom. Mergane. Mati tenan. Mudar tenan ini. Kowe ngapa eh? Kowe ngapa lo? Melayu nanti. Rana. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira urku dara iki ngandhake anak-anake. Giatut kok jontor-jontor sena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsu wong tuane Gatut kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama ndoro karo kanca tekan kene, ndoro karo kanca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontoseno, kae wong kocluk. Anak werku dara sing ora nduwe sopan santun, ora nduwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontosendok. Antaseno, Antaseno. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petok. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira dirembat grek. Wah. Gap grek. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu ae. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok truk. Kowe kirek kok kowe. Nang apa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena iki ra apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecelok tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le petuk, ngono ta. Guyon ah. Diluba. Wes wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku ki mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crito nene-nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti critane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat.
Bu telat. Ora. Ora sido mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke meng ngapus-apusan iki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju iki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Iki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Heeh. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Yo bloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to cah iki ora? Ya ya ga iso, nendi le nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lha tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Hmm. Nanggri dalangnya Anoman ngadalangnya sobo Antasena gundulmu mlocot ana wangi lah wis ya ngono wae ya nggih gue nek tekan kene lah kula mengko nek diajar nek Ndara Baladewa weh nggo ana Baladewa ngembar mati glendang negara kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles, mati tenan kowe sing nang dhuwur sira kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta nggih monggo. Ngambet-ambegan. Ayo, Truk. Iya. Oke, wis. Tak suwun karo sing gawe rup, muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Teh sapa iki, Mas? Tehmu. Aku kok mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra tak. Mangling aku.
wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Ge. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Ong. Pambukaning warana karlen saking oh. Ical wujuding ki ora bagong miwah kira petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten apa-apa sak anane mon. Ora delunggung isorone, Bapak Werkudara lungo dhuwur. Aku wis malih, Petruk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe pita? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini aroma mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakal mudhar kok. Aku mati ngopo lah nek sinuwun mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedep kaca jejeki sirahmu. Iki. Wah, ana Werkudara suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek suden kudu mlendrung apa? Oh, kudu ora ketang suden. Ala mlendrung ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba, saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pak De, pengis tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis, wis angel diganti wis gawe wis. Suara sing gede, suara weteng, suara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong, wis aja diwah-wahi ya, aja. Anu apa rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Sekondi
tamasya. Ojo guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, ge yo to sedo. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Ora ku Dara Slamet to, Yayi. Pakature para dewa kakakku slamet nek tapi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek pekuripan. Yo, Werku Dara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwat aku sing bakal nandangi karo nata mantra apa dene Werku Dara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Ih, tangane kleru. Ki ning kene. Eh, pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara, aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing metuke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arene ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Dronto sine kaya ngene iki men iso mirang-mirang kira to Mandura kok malah bali. Wah. Kong slet, Dro. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lah iki anak gue bolot dewa karpe bi. Panus maning jajalan ati iblis anak. Iki aku kok ngedep kocok bi. Iki sapa iki kok nyandang cara bolot dewa yo. Wih, jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungoro aja ngawur gawar ngawur. Iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werku Dara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werku Dara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki Meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora san dadaku yen menem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Aku tahu. Sadron Jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werku Dara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sora. Karepmu piye? Wah, setan.
kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara, aku Werkudara, tutu Werkudara wae edan. Yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan gone Syadi tak kanthi yang mengajab supaya Prabu ini negara Ngamarta mergo pun kakang nyumpeno yang itu Ngamarta kaya koncatan Yoni jadi mula khawatir penggaling pun kakang itu melisi adi ndak kanti tanpa ndak jarwani bakal tindak menyangendi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak jabane ngrangkah negara Ngamarta kasinggihan la kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasabuting angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten mlopo Prabu. Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mrene to kae sawangen. Satu ngiling lampaning ngiling dapi-dapi koko Rabu iya koko Rabu meniko titi sing sanggiwang Bathara Wisnu ngertos dateng lelampaning ke ngelampah lan ngertos dateng lelampaning ke dereng ngelampah meski mawon koko Rabu mboten badi kekilapan dateng lelampan meniko Marata coba tak sawangi kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-kiri ronang kono. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak waspadakake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. Iye. Ngerti orang kaya sopo? Sinten? Petruk toh. Petruk? Iya. Setunggalipun? Kowe mesti tak kandani, mesti ngguyu wosek, baik. Urung dikandani kok wis ngguyu lah. Mergo nek tak kandani, kowe mesti saya maido. Sebabipun? Werkudara. Dogelut kaya sing siji Werkudara tenan. Sing siji kaya, ora coba. Ngerti orang? Mboten ngertos. Boyo dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala, kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ning pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Puno kawan karo bendoro iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh nggih. Sing Baladewa sing dudu sejati
ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jangan ngado supaya aja nganti padha panca bakah. Kistaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora bu. Tuwinares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnaniro marang diabanon cinawi Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos kok Prabu sare wah ora iso sare kula aturi sare wah Kresna aja mbok pisah warku Udara kuwi tak idiake sirahe Kresmin Kresna aja mbok pisah lai-dai-dai men ora keju awake iya Prabu Dara sabar ya Yayi iya mendem kok ora pula aturi sabar ing ngatasé wong kang kene ndro mandur dikembari karo menungsa ra tatanan aku sing dikembari Kresna aja percaya kuwi Petro kuwi inggih kula ngertos sampun duka kados mekaten aku dudu Petro lho Kresna inggih sediaki wonten dawuh Prabu ya syukur si Adi ento iso misal urung lekang nggih menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe Setyaki iki ya aneh-aneh ora Koko Prabu Baladewa Petro ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku.
Petro apa dudu? Dudu! Senjata cokro taman. Ya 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 Petro, Petro. Ojo nggunakake senjata cokro ora. Wow. Ikon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, ya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ning. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petro wi Adilana wi. Kowe wani karo pon kakek mergo pon kakek ngambelani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kose to. Si Adira lagi wene mrestu karo Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Gari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundurawati rawuh wonten Gari Ngamarta. Lho kose. Kose ra. Lah sing gawa pustaka Jamus Kliwasa dingi masa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Limasada ngandhakake nang Durawati ketaman pegebluk iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, tak. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing opo saka jaman semana dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh ciloko. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu bergurati saku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sing sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane Negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Iki rasane rek. Apa dianggep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wala idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi ora Bu piye? Satrio tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lur, diapure. Welah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggone kaya bola dewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki Yayimu dhewe wong piye? Iki Yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika kula aturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kurang ada salon sing buka. Aku nganturi salin wujud Petro. Aku ini orang ngerti biaya cara ini sudah tiba-tiba diwawah mau sing tiba-tiba diwawah yang untuk sini. Aku gak ciloko. Werkudara ya orang ngerti. Rasi nau lah dia orang ngerti. Orang omongan rokok ya.
Yung yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndrawanti kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ini tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengeng e. Ora siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupata Majati, waluyung kene Nandang Rogo, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diastana Tandrawati, Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ra iso apa meng mripate tok sing kedap kedip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur limo sedo mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku belok pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petro nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongane nek sik bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pakde Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae isih. Caopen e. Wis padha mangkat to niki ngestakne. Nyuwun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Oh,
Malindra Mekmarwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kote kaping Hirika sang Pinarwasa. Hirika sang Pinarwasa. Koko Prabu. Nggih. Sampun ngaten menika kala wau, anginipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen nantipun Kakang luput, kalimput merga saka pokal gawe menungsa ing Mimbunata Ndarawati. Wekasan Nidra Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Kelima Sada mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo muga-muga Kresna. Kok ora Bu? Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Nyai Punta gendongen kandinen supaya sowan ning Karang Kadempel klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake wanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplek kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatane Jawa tah. Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna Kakangku. Ayo pun Kakang ya bakal sowan ngersani Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna Kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Amarta. Yo Kresna. Apa ing dadi ature pana kawan Petro yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga Kakang Pandhawa wis kepareng suwanan ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Kelima Sada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga. Kakang Semar, Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Lho. Iyan ora. Anu, mari wong hurupe kleru wae, Tru. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan-bajetan ora.
Ponokawan Petruk podo menengok sawetara. Ponokawan podo sawetara menengok. Kakang, Pandhawa Gotang ragil Pandhawa Bumira tawu sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu jadi mati, nanging kabeh lelakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Lima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandang ruga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka Den Prayetna Samuriris Eka Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang Lintang Bimo Sekti Nadyan Raga wis datang nglawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa. Grayah-grayah iki ora semar. Sigra wungsake nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata Indrawati. Semare koten prayetna smuriris. Pati kula bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada murca ndara kula Pandhawa Gotang wragil Pandhawa murca den mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula yen kula kepengin bangun kayangan boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus lho, Men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalan ing Kiai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Kelima Sada menika Nalendra Ndarawati miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah niki dadi tanggung jawab sampeyan nanging dudu aku ingkang mboyong nggih ning wujude sampeyan sampeyan kudu tanggung jawab sing jalari kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa aku Ndara Werkudara ya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Lima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa.
ora. Kok tok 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 tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki ditra digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Wis lambat lambat ngono. Semar wis waras ya, Tru. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu bali. Heh. Hei, ndara warku ndara terus pucet. Jerantal, ndara Janaka Melayu, ndara Kresna Melayu. Sing wani kami ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula wae kendu. Maksudnya iki ora tau Melayu. Truk, akekmu iki lara lho. Muak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki, Den. Bun, mang pitados, mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Budrono iya, Kakang. Semar koten prayatno smoreres. Sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mahayek saking jas baliwur. Wah, iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati kurasapun kakang genahake kelawan siro yayi Dimas Yudhipati nanging menakno permono jati yo kaya dawing kakang Semar Kresna kakang kung istoke dawuh. Ana menungsa ingkang mimba nata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang mimba nata Ndarawati. Ngerti ya? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja klakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe ingkang mesti nek kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Wah, saya ngobak-obak katon terpana gorong Amarto.
aku kadang untuk Andorowati. Wah, wow, rasan data kakian gunung tanpa gunung. Wow. Kancing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung jagat paisan ingu botol wayah turut jagat orku doro sing rowo birowo wae orang kuageng nandingin noto Andorowati ingeng bari marang panguasan ing noto Kresna. Ya apa ndok kira aku kalah karo kowe orang ono ingeng kudu mapakake kridamku coba mung noto Andorowati ayo kowe apa aku sing tekan ing pati Kresna. Saking godha sang Kurukula yen namung dosa sang Sri ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat aja ngejokke dulurmu jadi mati ayo kowe tandang ana kridaning Nata Andorowati aja umuk aja kumalungkung aku ora iso nyenake kelawan kowe trimo kukut jagatku ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane iki kowe mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik kok. Wudu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya. Oh nggih. Tempundi. Wis kowe ngentutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dreaken. Iya, Petruk. Lungok kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe kowe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan kula takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateng mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mesthine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning
urip ana ing alam padhang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame, aku tulungana. Menapa ingkang gedah kula tindakaken? Tak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan wungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaton inggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan Dewaning Rat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka jamus jimat lima sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat. Keket ngenyo alok bitu tomo bindo wolewati nenggino tondorowati miwah sang topo begawan diwaning rap kemarang ing jawa toko yos telas tulis ing kekali lo ical wujuting noto ndorowati wente sang pandio benari durgo miwah sang begawan diwaning rap nenggi bali jati ning wujud ora gil pandowo bambang setiwo wah Sedewa inggih Kakang Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau Sang Pikulan Pandya Betari Durga, pusaka jamus lima sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ini bar loro kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka jamus kelima sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono wae ora. Batu-batu. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah. Lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus lima sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Nekat sanget. Lah wis ben nek ku kandhe. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Lah guys. Inggih. Ayo kene guys, tok simpen nendi? Nendi? Eh! Ngawur wae kok. Waton dibiak. Wis ben. Kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho.
wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebutke Manikmaya. Lha ning sing tok jangkah kok ming darandaraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming darandaraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih, Kakang. Inggih-inggih piye? Inggih, kula nyuwun mangapunten, Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar, kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kali pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mongso borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja. Ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku mboten butuh dibiyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun Ndara.